Halo Mas Sofia, halo Mbak Sofia, halo. Masa tunggu di sekolahku nanti, iya Mas? Sekolahku nanti, sekolah di sama Mbak Cimai. Aku adalah insan yang tak punya pancing yo libu saiki mau begitu ae mlebu cari belum kok iki wis ora kena diundang. Bujangga mengatakan lebu kenapa lebu itu? Oh, tak kayak keranjang kuning. Alah. Ya sapa sing ngerok? Ini Bos. Ayo, Bu. Wes, cenek keranjang gak, guys? Adalah insan yang tak punya karena cinta bahagia. Suaranya penjelek. Mas kencet kendang wong di. Kau mengatakan oh cinta berharga dari emas dan permata. Lalu ku bawa cinta di persada Kencet kendang. Disawar topi, disar donat, disar cium. Aku tak gambar takoki lepas mantuk, wis pulang Ibu. wis mantuk ngono kok. Wah, Mantuk banget. Wong, roh, yang ngono yo. Pantes-pantese, lek pantes-pantese. Lah tak bali. harus kok jagung kok iso. Ya aku mau sampean tak kok indek mang. Di jago-jagonge Pak. Reneng. Reneng. Giliran kira pas mapan turu lah kayak enteni ya silet. Tani layuti ngono kok tak tukok. Ah, kayak ngono mang kok iso. Ya pangkene panggung tak takok lho jadi kayak nang. Iya, di panggung ayo ra eneng les kok jagung. Yo lah. Yo. Ya bener aku. Ora ngono. Eneng urung tuku aku ayo ngono mang kok. Lah. Lah siadan. Kayak sego jagung ki larang ngono. Jadi sego jagungnya bulet kayak silet. Jak gunungan yo angel kok. Ya piye nek. Angel apa? Weh guys, telepon to piye? Puas pois to. Telepon ati polisi diantere ngono kok. Tani layuti wis ngono diantere ngono kok mang. Ya apaan kan? Wong aku lho takok blondok. Tinggal mangan blodok. Malah radian mangan isan saiki. Mbok piye kuwi? Kena dek. Dek kena. Dek kena. Mbok kenapa dek kok? Ki lho ning nggonku Mas Bus ning kene lho anek wong komen anu. Yo ngono kuwi leh. Ngrusoi ngono ki perasaane piye ngono lho. Atane yo ditewu jane kok. Rasane sapa kuwi? Wis lah barno rasa badai. Jenenge Emon ki lho ndae. Poklak ndes.
mengikuti aku. Wes langsung bener nek jere Caca langsung diblokir ya, ora penting. Ya lu blokir lu blokir. Langsung. Wes. Ndek mau aku ngene. Pak, aku mau pas lab to. Iki sampai nek serusah tak misui koyo ngono tak misui koyo Pak Ketua tak ngono. Terus padha ngene. Nek komen sing kondusif cah jere. Pengen diompa-ompa mbus ya tak ngono. Kayak rasa diopeni deloso karo. Hah? Pas ya sitok. Kalau aku tak mantuk untung urung matok lesu. Ana jujur nopo. Tuku panganan nih kok. Tuku panganan kok aku pengen. Ngono ki sesuk dijalui ya ora enek ngancene singo kok. Jangan suka jagung kan ngenteni so. Oh, larang buah iki. Jare gua boleh di lagi dok aku ngono kok kemanggo. Umpama kita nekoi, umpama aku jeluk kan dia menjelas ke jagung. Ngono ki nang lapoke tas ke jagung tok. Wis ke jagung tok lah apa kok iso. Muat. Apa bakul ke jagung. Ya Allah, lah masa itu ke jagung tok terus bukan mangan nganggo apa? Cuman ngebanyu enak san we. Mangan dhewe ngono. Sego jagung ki mangan banyu inuke ora umum, tenan we. Gah ora doyan. Masa yo paling kayu payah-payah to tempe kok masa banyu. Ya ora eneng apa lah ya mono. Bakul sego jagung ki bakul sego jagung tok pasam. Ki nek sing komen jenenge sego jagung. Kok iso kono sing menang wong aku sing menang piye emang gitu ki. Yo Seleksi pembalap ya wis. yo Mas Pino ya menang. Ya Mbak ya. Masuk dikongkon masuk ke jagung karo duwe. Nemen gelas. Sadis Bu, jera sadis nang trek bakul sego jagung bakul sego jagung tok kuwi ora ana adune ora ana apa kuwi kok. Yo masa ya kan ngomong ana suku jagung tok. Ya adune tuh dhewe kok iso. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah lunge. Boros. Sereten bentang bongko dhewe kowe. Iki jere Bentang sereten bentang bongko aja. sapa kuwi? Ora tak kenal. Nek komen sing anu kuwi ning nggonku ngene lho. Sapa kuwi? Kene lho, komen kene lho, gitu. Ya nek kepikiran sing komen rusak rasane kene. Nambahi pikiran tok. Tak idoni kuwi. Iki ngalerno. Rusak nek Montong tak kula. Emon iki lho Bu, bocah endi le? Emon iki ndi Emon? oh berarti komen nang ngene sampean bareng. Ora eneng iki. Modele wonge piye kuwi modele wonge? Kira kok wilayah sempak. Apa Mas? Nang idoni, tak idoni kok anggere komen sing yo kerene lah tak idonane. Yo. Aku blokir nang kene soalnya tak blokir sana kene Emon jenenge. Tapi nek blokir ngene sampean kan iso delok ning nggonku to. Ya yo jarak ben rono ndang umpah-umpah kono ndek komen kok ro benerno. Pokoke aku ngapano Mas Embus ya. Mas Emon lho komen ngene kok kon buka blokirane. Salam adek komen sira penak kok. Soalnya takut-takut. Komen ning kene lho Bu lho. Kon buka blokirane mbek kemote nangis. Aku pokoknya ngerti pancing wis aku nggak mau wis toh. Kasmani yo kasmani. Ora peduli aku langsung tak Kok ono sego bus lho. Kasmani jenenge sapa le? Bapak. Kasmani jenenge bapakku lah. Musuh ora guni. Atine suku jago jangan tahu tempe pedes karo pindang asin lho bau enak. Pindang tapi pindang gak sing gede aku gak doyan nek sing gede sing cilik terus nek digoreng sampai gosong asin enak banget karo suku jago anjay. Apa karo banyu tok. Emon kuwi cah sembung bus. Ya masa iya. Lah salah ae ada komen ngono ya diblokir kono lah.
kok ngene, kowe emang komen apa ning ngene ngono ning Facebook? Komen apa lah? Udah, tulis ning kene jajal. Emot tangis terus lho, kon buka ngono. Nang to, kandhani sik, takoki sik, wis jujur. Komen apa to sampean Mang Mas Emon? Ngono wis. Wedok iku mbus lanang kuwi kok iso wedok sampe ngendo wedok. Kok jagung cocok ambek banyu gak moh. Moh ramangan wis. Sebek Bener kuwi kandhane sehat banyu. banyu wet monat. Banyu lho deh. Nemen lho. Ora dihari-hari istirahat. Mosok banyu nemen. Baru tak delok akune Mas. Sopo sing baru delok akune? Mas Emon iki wedok ya. Jarang kon sing komen komen kerang genah sopo arek. Wedok Mas ya, wedok. Wedok yo ben aku ora peduli anak wedok. Lah nek wedok kok kowe ora iso njogo cuangkem ndek gini. Kowe wedok iki jane ndek perasaan wong wedok. Lho komen iki lho wong itu. Ini perco piyama arep diblokir mesti piye iki? Recek opi ama lo karek to salah kena lho. Salah dhewe aku ora peduli gak wae gak cek yo gak masalah wong kowe gak tuku yo ora piye-piye aku le salam dhewe. Jarak. Nah, kok kowe kok takok kowe perasaane piye? Kowe perasaane piye? Urusane wong dhewe wong ki niate golek dhuwit kok cangkeman wae. Jarak to. Ada komen sing genah ngono ya penak to. Orang ra diblokir. Nek komen sing ranu ya jelas diblokir wong kono srone galake ngono. Komen cara genah nang kene no paling ya tak bisui tok. Ora tak blokir. Ora terima galak lek kene nangisan sih. Nek nangis didelok wong akeh kowe, kaya isen ta. Paling mau guyu tok mbus. Iya lek komen ning nggonku ngono lek komen sing ra genah paling aku malah guyu tak. Sego jagung banyu dikai gula. Ora enak. Rasane piye ya kok koyo mampeng lair wae. Rumbus wis isuk ya. Apa kuwi jenenge ki Mang Emon. Wis beno guys, beno wis tak blokir kok. Wong sambat ning kene iki lho, Bu, kon buka. Kon buka. Sing ngakon komen ra genah sapa salah ya, Den. Ning kene iki lho wis dijogo komen sing apik, ora sarene rono ora sarene rono. Kene iki lho niate gak rena-rena. Aku rena-rena malah ning gurine layar to Mbak Mas Bus. Ngapain? Kon kuwi ayu, Bus. Ayu ya nang pangkul kono kok iso. Ayo jono dicilik kono. PCS lah ini. PCS ini gratis. Saiki nek dinalar umpama aku gendane Mas Embus malah aku gak ngarelep to. Mosok aku lep gendaan kok dilepno kaya gendeng. Sekejap iki lho banyu wae sotek. Wis karo wong desa belas kok. Lah aku yo wong desa, lah tapi yo gak eneng kok lapo banyu. Ora tau legal kok marai. Yatmi akan dupa mbusi kok. Mas, kopine Mas. Mas, kopine Mas. Ya Mas, monggo kopine Mas. Ambil, diambil. Di Mas Emon, Mas Emon, Mbak Emon mang di Mbak Emon. Minimal absen dah, yo absen dah kok. Mawar-mawar to ta, Mas bakul latu thank you. Nasi jagung pakai wis terus mbahas sego jagung rasa iki karo Mas Bus rasah. Tak bis ke jagung kok iso. Lek jalan. Mas Habab, thank you Mas Habab. Sego jagung plus banyak. Rumah.
sego jagung. terasa melanda padamu tidak Sebelah. Emon lho. Mah diulti aku ngono. Gambare lanang ngene kok wedok to. Eneng neh iki malah luwih parah iki. Iki akun fake. Timbang setengah giatelan karo bojone wong dan gak ngerti perasaane bojone mbus mending murel ae. Aku gelem murel apa yo larang, Cuk. Pidak to kuwi, mata pidak. Aku gelem murel wis alah itu tak tuku songor malah. Ya, kan jajal ngono be. Yo Mas, ngene Mbak Emon lho, moh diulti aku meneng ae piye lho kok iso. Tapi aku nang buka blokir aku ngono kok mon Emon. ngarai sampean ngono kok. Iki lho neng neh. Iki lho neng di mana komen be aku dikon murel ae lah. Kowe tak tuku lambemu aku iso nuku lambemu. Ya, ngeri. Sabar innallaha ma'asabirin, masalah sabar. Pengikutnya mau siji mengikuti wong 10 kuwi kaya akun anyar ya gawe ya. Akun gatel kuwi leh. Kowe iri lah. Nyapo nek aku mbek Mas sapi lah. Nyapo. Maaf Mbak iki lho. Emon, maaf Mbak nek aku ben awakmu melok piye? Cakrawala tak tukokno sego jagung. Alah, wis diblokir syukur ngono aden. Nek wong sampean yo banding-banding piye perasaane kae-kae. Kenapa? Ya wis ra rereng ini kok. Ya wong yo lep yo biasa ae. Apa ngono lho, wong kowe iki karek delok kok merang-genang-genang ojo ngidoni cangkeme to piye kuwi. Lah yo sing kendek malah parah aku dikon murel. Nyapa murel kok ngene. Emang ngata idoni cangkeme. Sopo kuwi jenenge? Ki mang jenenge sapa, Pak? Akun fake tapi kok, Pak. Ngikuti dhek lho wong siji tok. Ya ora wani anu gak akun asli ngono kuwi dhek nek pengen nyek ngono kuwi. Ben aku panas nih Pak, ben aku nangis paling wis gak aku wis Buka nek Mas Bus, kon buka nek Mas Bus. jenenge Amelia Diar, tapi kuwi pengikutnya mau siji tok, ndek ngikuti wong 10. Ndak, tapi aku diweneni timbang gatelan karo bojone wong mending Aku asli lho yo ngono. Emon lho aku asli lho yo. Ya aku asli kok ya kowe gatel ngono komenmu. Dieling-eling nasihate Mbak Yunel siap. Sing kaken cangkem iki kenyeh Mas yo lah yo barno. Tapi aneh kok akun ki nek apa nek lepe tak ijolan ngono cara mono ning gini Mas Mbus gak wani ning kene cara Mas Mbus sing nyekel gak wani komen. Isu yo. Kalau tak dono komenannya, delok waca komenane kita terah. Lek bila komenane Mas, kita. Kita enggak. Aku nanu kuwi, akun song kuwi apa dak iki. Bila kita gelek. Titit. Alas, blokir ae. Sapa ku jenenge Amelia Dinar? Amelia sopo aku lali. Main kene wani, ayo. Aja ning kene ku. Komen rong. Siapaku? Kono, komen ning kene Pakmu kono. Iki ra ngarep pengikut kita sing apik kok bapakmu ora usah. Aku ganteng gak buwik, dhek muni ganteng wis dingin. Kirimno lho ya. Wong jenenge aeng golek duit kok diarani ngono. Lah iya. Wis wong-wong ngono iki ora ora tujuane. Tujuane awak dhewek menghibur kalian ki ora ro asine, tapi dia kemeroh kuwi lho asine. Kowe ro cindul kuwi lho, kuwi cindul kemeroh. Mulai dhek sing balas. Apa sih ora panas? Nek komen kene lho, kok iso? Kene serang nangisan Mas De. Nek kono kan komen ala-ala kan nangis. Oh, kene. Panas Bu, ora panas Mas aku. Yo ora panas, yo ora tega lah nek aku nangis ngono yo Mas yo. Wong jane ibarat kene tujuane ora mengsle kok dimengsle. Penting ki ora melenceng ngono lho. Bento.
Kok iso sone kowe aja nganggo akun fake nek ani langsung rainem langsung. Plus banyu sama dengan pakanan pitik ngawur ora wis kejak. Aku dipadano karo pitik. Aku dipadano karo pitik iki lho ya asine. Iya ya. Aku saiki pe mbok murel-murel mbok gatel-gatel wis tok lho sampe. Lho ono sing komen. Gus sebelah jare kon kemayu wong wedok ya ayu toh kok iso. Dadak wong lanang barane ayu ya kiampe asem kok iso. Ayu piro? Trae aku ayu Mas, aku cara mbek kowe aku yo moh, yo to. Heeh. Yanto. Asli ngendi cah kok logate kulonan aku tuban. Aku montong Mas Kaji sapa kuwi? Oke Mbak Dila siap. Trae ndek maksudnya wis diserang terus gawe akun-akun palsu. Akun sing asli dadi nek karo anak komen kan iso tak. Bang komen sing ngono kalau komen PC yuk ngono lho karo. Ya, tipu kira. Kok nyantol ning kono ndo payu 50.000 kae lu wong. Ngrusoi mending ke ngaleh. Ning kene iki wis rombongan apik-apik tok Allah. Jenenge bus menang ya. Ya Mas AGM. Duh tapi neneng gonku ra eneng Mas sing komen ngono. Ono sing komen sitok gene tak pisui lho ilang tapi wisan. Ora ono komen neh. Rasa diwaca, Bung. Ya asine rasa diwaca yo ora perlu anjene. Anggap ae kuwi bungsu halus. Nyanyi ae bus. Ini sampean karo Mbak Yanti. Cepat ae bus. Walah. Aku utama ya. Bajab dek Surabaya pinten. Lah nggih pinten. Karo Mas Bus ta. Tinganku nak delok bus. Alah, kuwi mesti ku adol apa ya kuwi yoga kuwi. Dalbon kuwi. Aku wis gak komen nyandu karo kamu komen ra komen aku wis ngurusi sing apik-apik iki lho. Sing gak apik rasa. Komen sing genah ngono kan yo apik to. Alah. Ibarat kene yo gak ngrasani wong, ibarat kene live yo didelok wong akeh kok. Yo Bu ketua we yo ora tau elek-elek bojoku arek kok tau elek-elek mono. Ngono ki mbok serang mengkono polahe ngono ki saru ngono ki bola iki. Lanang kerja ngono ya. Kok rupane termono piye? Ah gua akun asli lho, Mbak. Tak screenshot dadi tak kumpulno iso tak unggahno ning grup. Nek kowe. Paling kok ujung-ujunge nek kena yo. Sayang. Rugi hukum ngono ki rugi kok iso. Ujung-ujunge minta maaf ta ya. Lah. Nanti bang buku hukum ngono duwe gaya anak nang gorene. Ayo tuku mangan-mangan bareng iso. Apa yang pada hukum ngono kok iso. Aku binangun putan lho, binangun putan iki di Mas. Binangun ki ndi? Ah, lha binangun umat magetan iki iso. Soban wis kersane alergi nih. Mas yo bola-bola kuwi ya. Ora mengko sing ngukumno wong ngono kuwi kan yo. Wis jelas mesti ngetok dhuwit awake dhewe. Nah dhuwit nek ngomong ngukumno wong ngono kuwi nang apa kalau nek digo mangan-mangan. Wah, itu suatu pengapoan biar dia kapok Mas, biar dia bisa menjaga lisan. Ora eneng kapok ngono kuwi. Paling koyo jenenge lagi aku minta maaf ngene kalau perkataanku salah wis kuwi lah. Iki lah nek sing ngene. Mbus kowe lek ngene iki kok apa ya? Kita mbus kowe lek ngene iki kok gandang. Mbus tapi nek konser karo Mbak Yanti kok isin mau pole nemen kuwi ya. Meneng ge Mas Kojak kuwi dihukumno ge Mas Kojak sak glangsi bolosan. Aku ya arah mangan dah penting mau kapok cuman. Aku dikon murah lo Mas, jajal lo bayangno kata-kata ngono iki kaya anjing to. Ya, lalah baro ae wong akune fake kok. Akun asli mono karuan. Bapak isinan yo, isinan delok ono isinan.
Mami PC. Yo, sing ape nek nggo akun asli diparai ruk mae terus dicangap, didoni cangkeme kon ngulu pokoke ra gelem. Iya. Ndase. Ya. Alah lho, ora kalah piye wong ora nek sing iki, Bu. Aku seneng nek ndelok wong loro iki. Alah, lah kok malah blowere sing nyinyak-nyinyi kuwi tempone. Udah nyanyi tak tante ini rada nyanyi. Ini cocoknya Bu. Lah iya. Ndak yo, ngono ki nek umpama dilebokake gak yo ngenes to, sing aku sing ngenes kok iso-isone aku dikon murel. Aku rasa mbok kongkon aku gelem murel lho wis tak tuku lambene malah. Aku sang rakyat mbek Mas Mbus jelas wis dadi purla. Mas atau Mbak siap matur suwun. Apa? Matan iku ono si foto malo. Emane-mane nggo aku nek dhuwitku nggo tak hukumno wong sing komen ngono ki mang nggo aku. Asli tenan. Kalau perempuan enggak Mas, kalau perempuan mandiri enggak. Ya kayak ya wes kowe nantang ya tak ladeni ngono aku. Wani aku. Wis selalu tak mangan-mangan, tukono mentok jebuleh lho. Walah. Jagung enak. Ngomong mbek ulumnya. Rugi besar pokoknya wis to. Ketua gacor lah iya. PK kok lali sampean. Sesama wanita harus apa ki? Sing mbok ndo maksudnya piye ki? Sesama wanita harusnya jaga perasaan. Sing maksudnya sing mbok kan menjaga perasaan ki aku ngono maksudnya tapi ya. Oh, iki akun fake gambari bajul tok jejel. Wis ono neh ngono neh. Sing bojoku ku perasaan apa to? Perasaan apa? Perasaan sing bingung lho Soromono kok sok. Perasaane aku sini ku nganggit ning perasaane bojoku ku lho Bu ngono. Tuh, yo aku be bojone Wong kaya bojoku aneh-aneh komen wae. Mas, dan nyanyi Pak, wis rasa mbadai malah saya akeh wiku. Kene lho. Saya dadi Tak cangap tak joni tenan. Ayo request. andaikan kita dulu. Andaikan kita dulu tak berpisah kan seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah. Dan ya, Putus di tengah. dhuwuren lek. Biasa iki nadane kok aku Bu, aku biasanya sakmene kok. Andaikan kita dulu tak berpisah, takkan seperti ini. Andaikan kita dulu tidak duet, pasti tidak dihujat. Katelku dan lugumu. Wah, keren guys. Langsung tak blokir mang sing anu jenenge bajul tok gambar bajul tak blokir wisan. Masih bersama dia. Iya sopo dong. Wong aku sih ning kene juga sih. Kasih. Sayang kisahku dengannya. Sayang kisahku dengannya. Nah aku sapira ya. Nah aku sapira. Le aku sapira aku. Ini lek. Dulu. Dulu waktu aku masih bersama Wafa.
aku ketok banget tok khatur aku ya. Yo jajal ngene. Jalal waton gitu. Wih ora neceng kok edul. Tapi gede ngene. Tegal waton ngono iki. Aku nyanyi hadroh bus ya. Mbak Yanti asane gak didol to ya matane kok didol kok kurang ajar. Sade bolo kuwi. Oh, AC ada etalase 2 ya Kak ya langsung kalau mau bilang mau Kak bilang mau Kak bilang. Gitar yang dipegang Mas Embus ada di etalase 51. Kalau kalian pilih ukuran ya itu gratis ongkir. Ayo kalau kalian bilang mau bilang mau. Ayo bilang mau, jangan ketawa, mau bilang mau semuanya. Mau. Kalamun qatimul la yumalu ya diujat aku celononan. Sama Dalam kaulin mafikani waliyati astaghfirul kulli da'i wa nuruhu dalilu. Cengkoe hadroh ora ngono. ya be wajari. Wong cilik padha nelongso. No carane kok iso. Ya memang suaramu indah, begitu indah sih Mas. Aku nggak bisa kalau kayak gitu, aku nggak bisa cengkoknya yang keriting di tengah nggak bisa. Iki sapa ki njaluk Mas Gus? Kasietan sejati, kasietan jati piye dong piye lho Mas kuwi? Kordene talase piro buke cek takoke kok ora didol kuwi kok nakal. Tapi lo bantal talase piro jajal kapegel aku moco. Lah, kebantal bareng takok iku wong pipi le. Gitarku bolo tuku iki lho. Dol. Kaulo cilik padha nelongso. Malah kok ini kaum pria padha disiksa. Mas done di mana Mas? Kurang lusu Jud. Gitarnya Mas. Ora dipangan ya tak tak pangan nongko nang omah lah. Corong bosku. Sarungnya Bus etalase piro sarungnya Mas Bus ada di etalase 135 ya Kak. Langsung di CO kalau bilang mau itu gratis ongkir mau. Gratis ongkir. Ya Ramadan jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan jina ilaika bil ghufran. Enak ide. Kita ke etalase berapa besok aku pasang keranjang. Request asmara. Tanganmu etalase piro Bus? Tanganku bogo apa kok iso tanganku barang. Biar bisa membelai. Yo aku skala pong pitu ya. Final Barca wis Madrid. Kan delok masa iya? Paketanku
Baru tak pakai top videoku ki kena ora iki. Tak tahu apa katanya. Sayangmu yang indah. Kerbu silet. Ya aku sing menang piye lah kok iso. Aku Madrid, Bos. Ya aku Barcelona. Kapitan lagi, Pak. Mari serang Ronaldo Madrid toh. Jangan Ronaldo menang Ronaldo. Wong cilik padha nelongso. Gaun merah Mas saat gerimis datang gitu. Ana le bisa untuk nopo. Aku Persija. Alah, padha aku ya Persija aku ya seneng nek Indonesia, tapi aku dobel Indonesia gak kurang seru lho. Kurang srek. Nanti so. Saat gerimis datang, saat gerimis datang, membasah nomor A mayor. Sun, ya berarti bang. Saat saya merahku orang yang kau berikan untukku. Kini cukup. Semarang orang 1000 ya. Kapok bu salah komen sidik malah diblokir Emon bu. Emang nih sejatinya lanang tadi tadi. Wedok masuk jarak toh komen ki sing apik ngono lho. Komen Mbak Yanti lagi apa toh piye ngono. Salah komen saya itu diblokir. Yo kuwi yo piye ra piye wis. Pokoke yo jumbo. Iki aku sing WA kan jarene DM kita gak iso to Mas. Kan kene DM-e wis terlalu akeh dadi ini kadang wong sing DM kalau luar negeri gak iso ditompo iki wonge. Wonge ngene iki lho ngefan iki mending ini ngayemno ati. Wonge iki DM piye Bu? yo kondo pas aku lab anu Mbak, kenapa yo tak DM sampean ambek Mas Bus kok gak bisa terusan tak screenshot ya wes nanti tak ikuti sik ben kena anu kak aku ngono kan terus tak gawe aku ternyata di HP bang kayak opo ngono neng kene tapi de sik ngenteni bose ngono Mas Jire wong iki kerja ning luar negeri. Mana di WA Mas Said? Mbak. Enggak. Cek yo tak WA-ne sampean yo. Nah, iku jenenge Mbak Sinta sopo ngono Mas wong iki. Apa ngekek kene bopo ngono tak jawab nek iya Mbak gak apa-apa tapi Mbak Yanti ikan apa ikan nyanyi. Mbah kok mbah nyanyi mbah aku dhewe ki rung mudeng aku. Udah jajal sampean sing di WA Mas kamu tuh kok kalau di WA tuh nggak nyambung gitu aduh. yo ora nyambung aku. Oke, Bu, siap. Terima kasih. Semoga saya selalu. Mang lo penak lo, hakikat cinta Mas, malo. Mas. Udah ngomong nih, Mas. Terima kasih Bu Sinta. Saya selalu di sana lancar segini ngono tok. Saya tak voice saya. Alah kak kena lagi aku. Kasih dah. Kasih dah orang kena kok. Ora kena. Saya tuh. Ayo, cicil loro telu jamu nih. Terima kasih. Sabar toh, Cah. Ayo. Terima kasih Bu Sinta. Semoga sehat selalu, banyak rezeki. Amin. Tak puter suaranya DVD, tak puter ya. Ayo. Terima kasih Bu Sinta.
Semoga sehat selalu. Baik amin. Oh, amin amin. Saling nuwai rezeki siti ngono aman karo Mas. Api wong ya Allah. Jarene dikon tuku nganggo, jarene ngene apa dikira rezeki iki dikon tuku nganggo apa? Pas Mas. Adalah. Dikon nganggo tuku apa? Mantel. Ya Bu, aku kudanan terus aku pernah ke bengi kudanan sampai do lokasi aku. Iki kok ya film gue. Iya, tapi baterai kering kok. Ki aku wis mulai lesu aku tak mamsik ya. Ya film gue kok iso film gue lagi. Monggo sedaya bola-bolaku Mas Darsang sih, Madaskang. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, gorengannya kebentek aku. Masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Masih wong. Alah, gantengnya sama siapa lagi? Karo. Ya karo sih paling yang gantengnya ra pernah. Ya aku iling rambutnya sampean pas ini gitu terusan. Aku ini ditumbangno pesawat-pesawatan karo Mbak Dian. Waduh, we Asmi itu paling. Iya, paling. Munyer gitu. Dan tinggi tapi ya rumah kan lah. Hancur kuwi. Arsal ku nek ditukokno gitar topong ku seneng deh. Piano ngono ku lho mbek nyanyi-nyanyi. Monggo boyo Madaskang ke. Bun. Kayak gitu ya. Tuku suka pecel ya. Lamela dong jati toh. Ya kan ular itu orang jati nih. Asem aku ngono. Yo nang kirim bakal iki. Pikiranane gitu. Asem aku ngono. Iso. Lumayan. Gede cuy, ular jati kuwi kok. Tapi aku lupa sih tak pangan dan tepan. Aku ramen itu melu ya. Aku lo wesu. Ora petak pangan ki piye aku ngono. Nah, ijo urip ngono ki, Cuk. Dapak wis Mas Dos. Ora suka panas ya mati. Wis mati lho, ijo urip ku, Cuk. Ijo joget-joget ngene tak jumput ki alah mateng ae. Lalat ini. Aku gak doyan bunyi ular. Entah ngono lah, tapi orang doyan. Ularnya gak mapan, Pak. Wah, aku ambil ular di peti aja kon mangan ular lebih ya dah. Aku sudah enak kenapa ya tanggapan rame. Wah, ular gue aku paling berenang. Jajal ngene iki aku lesu terus aku mangan opo ora ning apa-apa. Mangan opo kalau lesu deh. Aku nek balane aku lesu anjir, tapi nek kene balane gak lesu. Ngene iki kon ngerti dhek mangan yo to, yo sapa wong gak lesu jajal. Piye perasanem? Tapi aku sak jalan ki lagi mang iki roh blondok mangan rantek, iwake rantek ki lagi mang iki. Seumur hidup lagi roh iki. Mbak situ dikono suka jagung to ora mbak ki mau? Oga.
ono duwe arep bales ngono kok. Tani jar suku jagung. Wes. Ayo dok, tinggal golek mangan wae. Orang begadang suku jagung ya wis aku ngono mang terusan blondok. Ya dan tak kira ki sego jagung apa digolekno rica-rica ayam apa ngono ya guys. Ternyata witi kangen mangan sego jagung tok lho jajal. Kaya pengen mateni aku deh. Ora apa nek montong kok. Yo apa lah masuk itu kan mangan sego jagung tok kan malah boy. Terlalu. Aja saya Bus. Tanda-tanda iku blondok wis radean mangan. Mangane kuwi mang mulai alah kok radean mangan iki piye? Biasane wong radean mangan gimana? Drawasi. Drawasi kok dok aku. Tak. Ngono kok deh. Terus mangan deh. Tak kayak menteri lagi. Dan jelas aku masih tapi. Betul ya. Mbak nek luwe kono kok sego Mas Mbus omahe lho ndi? Omahe bede aku selak semaput. Yo gemplang dalan kok ya. Iki loh Mbak Sinta Bila Mas. Halo Mbak Sinta Bila. Ini tadi udah tak sampaikan ke Mas Embus. Mas Putra Borneo, ayo Mas, ojo kirim sarung tangan tok, yo sak gipe no. Ayo Mas, topi sitok ae Mas, ayo Mas. Topi ayo mamar guys, mamar topi guys, cepet topi. Mas Lexi ya Mas Lexi, wangi Mas Lexi. Putra Mas Lexi sebuah topi ki wong kedelen nek lab kok. Wong sore mau wis padha, Mbak enggak lab. Ngono, Pak Ketua Rene Mas Putra Bonel. Sipan. Aku. Masuk Terima buan. kasih. Jadi aku yo yakin yang dia yo paling turu aku. Tapi kayaknya langsung komen rese pak api lagi deh malah komennya parah aku tuh kan moral sampean terlalu banget. Tapi yo beda ibu ngono kuwi yo ngapain ya wong ibarat kene sing sayangnya akeh kok beda wong sing gak seneng. Nambah ngono terus. Panas terus, buru dan mangan nangis. Ya terus ngono. Losno terus mangan. Kayak kepiye apa kae? Lobster sampean apa? Kepiting. Ya kepiting Amerika sendi kae, do. Welet terti. Kepiting lontong. Ora tau mangan ngene iki to. Ngene ono terusan, do. Nek Pak Ketua gak usah aku nek lab dhewe malah ngono kondusif tapi nek pegangan iki malah metu wong sing anjay kuwi. Tapi aku ora ngurusi. Aku ngantuk tapi aku lesu roh cawi mangan toto enak mangan. Ngono awak juga gak lemu. Nyanyi serane bungkuk sampai gegere tak penati ngono ben jeglem jejeg. Ki kalau jejeg no aku sampai ngono kadang guys tak seneni dhewe kadang sing ini lho ngono kadang tak kok iki nek ra ngandel nyanyi wi makan serane bungkuk nyanyi kok bungkuk ae. Kuwi lho jejeg tenan nek nang labe sapa lae ngono tapi nang panggung ae koyo banci. Masjidat satu. Sengkuk ke iso asine Mbak, tapi dia mengikuti badannya yang biasa bungkuk. Sampeyan koyo pakku kene kuwi angel kuwi. Tenan melok lesu ndelok yo dia mangan enak ra kaperan nek bengi. Ngene iki wong kene adoh panganan dia mangan ae. Mas Awan Bengi, terima kasih Mas. Saya Mas satu lagi Mas. Mas Awan Bengi. Mas Awan Bengi satu lagi Mas. Kilo Mas sekali 5 Mas. Mas sekali 5 Mas. No enak styling balik. Mas Putra Born, terima kasih. Ternyata aku disayangi mau ngaki, ngapain aku peduli? Gak usah jajat. Mamula gak mamula. Apa ngarkon? Mas Putra Bon, terima kasih. Enak wis warek. Mau aku? Mau ya wis toh?
Mau ya wes tau nak aku meni mau aja. Mau ya wes. Lah tok. Aku lo oleh donat kok. Lah, donat terus. Halo Kak Ablaya Store. Makasih Mas, menang Mas. Mas Lexi menang ya Mas, rasa kayak bobo. Kali 3 guys nih, kali 3 guys. Pemain soalnya rata-rata badannya emang gitu mbak. Cuman aku mau nek sungguh aku ciri aku tuh kan mural. Jahat nggak sih menurut kalian ngono kuwi? Mbak Rupiani lah udah setengah jaman kak, 1 jam kak wisan. Presiden. Apa berarti? Kok iso nyanyi ke? Kamu harus dengar suara ini. Dalam goa. Konak kok iki lho, kuwi nomor hotel apa nomor apa ndak menceri? Aku lali. Ngece wong menang lagi iki kok mengece terus. Sapa ku mang segit? Apa dikongkon muni kok kuwi Terus nomor spender kurang teko iki, kok nek teko ya ilang kabeh to. ya. Kuwi poin apa nomor hotel? Harga Wis dia plus mbah jam piro kok. buku setegak-tegaknya. Mas Sodong, terima kasih Mas Sodong. Tak pandang setengah dewa. Mas Putra Borneo. Salam ke Lampung Mas Bus, salam Mas Dwi. Darke PKM Bus, yo lagi PK lagi PK lah Mas Darke. Ini Mas. Kali 5 mas kali 2 dong. Ya saya udah ratu gitu nih. Ada 5 nentek mas. Mas Putra Borneo ayo mas. Aku Wah ya. aku follow mas. Ya Kak Rifkiani juga sehat ya. Mas Kak Rifkiani juga sehat. Kak Rifkiani semoga Kak sehat. Rifkiani. Rifkiana atau Rifkiani? Rifkiana. Kak Rifkiani semoga sehat, cepat sehat. Kok cepat sehat, saya mau sehat. Kok sebiji. Ya kira lorong kok. Ya aku kok. Bayanti semangat ya. Ada. Tak mau